Ku senep kaken mangan rujak lawang diinep ditrombo luwak. Kaya kentrung arek. Aku nginep ana sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono iku wis jodhone. Cekintung waktu kemat peduntang peduntung watuke kuman. Juara nomor mula olahraga iku ayo padha dibiasakno penting kanggo lanang wedok tuwa olahraga iku penting kanggo
banjiran aku biyen sik cilik diwulang pinter bareng wis gedhe dadak rapian aku rapi loro gak tau kangelan perkara sandang pangan saben dina lancar tak mongko nyambut gawe dhewe-dhewe cek gak kekurangan aku ngono mek nurut turu barek nunut tapi loro kok sik kurang ae delok arek saiki cek ayu-ayune mulut tak toleki ngalor ngidul cek gampange dipameri duit 500 wis ngusil ae carane tolek kenalan tak tudono jeneng samaran kadang-kadang tak warak jenengku Bambang supaya arek wedok cek tambah merah aku biyen tur wis tau kisinan go arek wedok karepku tak jak manganan aku gak iso maca yo gak ngerti tulisan dadak mlebu bengkel prasaku rumah makan mula betiku pancen dak ilok kancaku kabeh padha alok aku iki dulur pokoke wedok ana bedes dikuburi ae erungku wis tau bujuk arek wedok duk peteng-petengan rambuté dawa prasaku arek prawan rambuté tak cekel dadak buntute jaran aku disentik geblak tiba kayal-kayal aja kapokmu kapan ngono biasae mulai aduh ayo aduh mbok ayo kon wis penggaweane yo gak izin yo kan redeg pancen aku rai gedhek wis nilai gak kulino ya angel nek gak turunan wong gendeng yo gak iso ngomong tok gak ngombe yo kecut sir-siran tok kadang dikawin yo selek peo sekali mangkelan biasa guyon-guyon lek mangkelan marai gelis kuru delok aku gak tau mangkelan tambah suwe tambah koyo pecut awakku yon tak titilane titik-titik alon dhisik saya seorang seniman asal dari kota Surabaya rekaman ini untuk hiburan supaya pendengar bisa gembira dilarang kita melarang pada orang yang sedang berpacaran tapi awas yang punya kenalan
jadi penasaran tuku lengone gawa obor ana tempe kok diuyahi wong donya iki gak sak godhong kelor wong dulur ipe kok diuyahi gak enak dadi bujangan ngalor ngidul dak ana tujuan mulane bengi turune dhewean kepingin anget ngeloni bantal paling enak kemanten baru isone mati nek bulan matu jam 7 sore wis mapan turu lampu dipateni tangane ngremet sambung aku tau dadi kemanten anyar mula bojoku tak sayang tak turokno kasur tak bantali tangan bareng aku disengkur tak kepuk kancinge lawang riwayate adekku aku seeling areke ayu katik lencir kuning tampian wong lanang mele-melenan bareng oleh bojo dadak pensiunan maling ipeku tapi wis insap mari ngape barang kang wahab gawa duwe sak blek mulene jam 4 bareng disuntek dadak kliru tutupi kecap namung semanten sairan kula sae lan boten porongkan rasa wong edane gak kaya aku. Ya apa sakmono kae awak rasane ting priyang gak karuan iki. Lah ya apa sing dhisik ngutangno dhuwit wis kena welut ndase ireng. Mari nunggu arek wedok digopuki bapakne. Wis akibat kuro kandas ae. Mari ki apa maneh mari. Tak jaluk dulur-dulur ae sing ngrungokno kidungan gak oleh mangkelan wis biasa guyon-guyon. Cocok apane? Nyatek ae. Lho, halo. Kartola. Tekon ndi rek? Tekon ndi? Tas mudun. Mudun teko apa? Lah menakno wong iku. Ngomong ngamun. Lho mudun teko ndi lah ngono? Kapal terbang. Lho, numpak montor mulu. Wah, Koyok-koyok konlo. lho kok iso numpak montor mulu iku asale apa? Lho, aku lak janginan Jakarta. Melok apa iku? Lho, lah melok rombong. Rombong apa? Rombonge bakso. Lah apa dodol bakso nang Jakarta iku? Rombongan apa? Iki lho sepak bola. Oh, bal-balan. Lho. Olahraga iku penting banyak Nama Munawar sudah tenar. Tapi ndek kene gak ono. Oh, kok kene gak ono. Tanggae karo sing krungu. Paling sing akeh 20 sempu kono ya. Apa niku? Kon kayak cilik durung tau mimisen ya. Lah apa mimisen niku? Aku tek ana kono lak malah dadi wong buaan. Bareng pertandingan ya apa? Wadah dah wis bareng liprine dunekno prit. Kon dadi apa sih? Wis iki lho ngarepe gol iku dadi dablek iki lho. Apa? Dablek. Wis ngarane wis mencel kabeh. Iki ngono bek. Ah iya kaya lambemu iku wis. Oh terus ya apa terus? Bareng bal digiring mungsuh aku tenang. Waduh stan kalem. Tan kalem tenang tak lirik. Kok iso tenang lah apa? Ya aku kaliren. Lah Kok kon niku lah gak mangan golek dhisik. selai ndelok selai bal. Oh, bareng bal dikiring. Bareng bal digiring tak colong. Oh, kok kena ndi? Kena pacar turi. Lah bal kok colong iku. Ya iki kono lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. Oh, kok anu bal iku kena awakmu. Bareng kena aku tak giring. Waduh, terus. Wis tak saduk mlebu palang Waduh. wong suwak apa wis. Iku mlebu nandi iku? Nang nggonku dhewe. Lah bunuh diri kon niku. Wis Wah. bareng penonton ambek
rombong aku diseneni. Iya. Eling-eling aku iki wong wis gerang daplok. Iya. Wis bareng diseneni Isin. lawan isin. Iya. Tak kewamplengi kabeh. Bareng kok kamplengi, Wah, wong nonton ngawur aku. bareng ditawur. Tawawur aku dibanting digepuki. Iya. Ngejak bantal terus ngelilir ngono ae. Kon mangipi ta? Ngipi. Kon gak tau dipacul wong gegermu ta kon. Oh, ngomong meteng-meteng dadak ngipi, mane-mane lek ngomongi ipeni dhisikno. Nah, nek tak ipekno dhisik kon. Mulane untung sing gawe iku cepoten pisan, cek gak angel lek ngomong. Ya mbola, soalnya gak ono cendelone ya. Wah, kon niku. Omahmu kok bangun? Oh, buru ae tak bangun. Wah, dadi bangun kocone, kaca apa iku? Wis plastik. Niku. Lah kaca plastik ya apa? Ngomonganmu kaca biasa. Kan tak delok menjero, waduh kamare telu. Telu Sing situk kamar apa? ruangan tamu, Sing situk kamar tidur. sing mburi dhewe sing peteng. Kamar masjid. Lho. Oh. Kenapa kok kamar? Kenapa kamar mayit itu? Gendeng awon niku. Oh, kamar kanggo nek nyimpen-nyimpen barang. Mbok menawa ana tamu-tamu nginep. Lemari ning akeh. Yo temen. Lemari wesi, Kaya apa? ono sing lemari waja. Lemari waja. Lek malih dadi wong penjara. Sing tas tuku iku sing ukir-ukiran Lolo yo. bareng dibuka, waduh. Wadah temenan lho. Mambu curut tok ngono. Di rumah samu olehku lele. Lho, gak ngono. Ngamu. Iku lak si anyar ah, dadi Nyar. bareng tak delok waduh jero warnane opo. Lho. Wis gombal opo sing gak ono nduk niku. Lho. Kenapa nyusu ta ya opo kon iki? Kalau aku jange mau kepethuk kon nyaras-arasen ae. Lah lha apa? Wong kepethuk men jengkelno ati. Lho gak ngono. Sayang ya. Omahmu nduk ngarep wis kok bangun. Iya, soalnya topengan. Iya, bareng nang mburi Iya. dapurmu elek. Yo yang ngene iki lho. Dapurmu elek dapurmu. Wong jange gak murang-muring malih murang-muring. Lah lha apa? Ya dapurmu dhewe. Ngomong aku. Kon kok muring-muring ya Kok apa? gak murang-muring? Omahmu sing arep kok bangun. Bangun. Sayange bareng tak delok nang mburi dapurmu elek. Semenen dapurmu. Ya apa? Dapurmu semenen. Lah monggo umpama dapurmu tak botong ngono ya. Sing kok maksud dapur iku apa sih? Lho, ya raiku iki. Oh, wong desit. Oh, iya kon wong kutit. Lek cara kutha ku dapur, lek cara ndese ku pawon. Pawon nah. Ojo katik dapur lho wis pawon ngono ae lho. Cara biasa. Iya. Bangunan ya cek gak elek ngono. Nyambut gawe apa lek awan? Ya karepku iki ya nek iso ya awan nyambut gawe sore objek. Melu aku mari. Temen ta. Kuwi objek ah. Sore. Iya, wis bondo sapit ae. Gelem. Sapit. Malah Lah apa? durung nyambut gawe sprinding-prinding. Iku anu sate iku. Mbok nek ngono. Nyambiti sate. Iya. Sing penting lah ya hasile ya lho. Nek iku gak gelem ayo golek belung ae. Lho. Lho, kaya apa? Lho belung lo larang sak kilo piro? Nek kon gelem kirim nang luar negeri, lho sak kilo go nang luar negeri. Engko tak dhisik. Dodol sawah ae kowe. Wong galung sak kilo kirim nang luar negeri. Ongkos iku pirang juta. Ya dikelompokno dhisik. Wis akeh dikirim. Oh. Kok klambi apik karo celana apik iki disuweki marno ditambal maneh. Ya. Iya, lah malih bongkar pasang mesin. Lah ya dikei blethokan. Sik gak ketara lek wong golek belung ngono lho. Iya. Iya, iya. Iya. Gelem akon. Gelem wis. Soale ngene lho, golek belung ku pancen enak. Lek belung garingan wis entek, belung telesan. Dideleng nggonmu, telung dina wis nglumpuk pisan. Tangga buyar. Lah apa tangga buyar iki? Ya apa ndelok ambune. Ngomong ngamu kok niku. Wedi kon iki diprotes karo tangga-tangga ta? Mengganggu kesehatane tangga. Ya izin. Gilane lho. Ndolek balung ae sama izin iki lho. Lah dakak batine akeh lek gak apa-apa ta? Durung oleh kaya rasane omah katut iki rasane. Kon mesti ana sing kok wedeni kon. Iya. Wedi apa kon? Kirik iku apa? Wedi apane mbere kirik? Lho omong ngamu kok niku. Lah, kirik ayo gampang. Kirik lho, kon nek kepengin ngapokno kirik. Ngapokno carane ya. Kirik turu dedepono nang mburine. Nah, Lah wis setengah ngantuk ya. iya. Buntute batheken seret sret. Kawani pisan. Kawani. Kawani. Kalau nyen kon kayak cilik durung tau diculek wong seprapat ngono. Lah apa? Omong ngamu. Nyatek. Oh, saiki ngene wis. Carane. Wayah bengi. Lah, mbuh. Ana mburine jagal biasane ana belungi sapi ya.
kempoli sapi. Ki kono mesti akeh kere. Iya. Lah ana situ ae gak apa-apa, menang awakmu. Iya, iya. Tuku daging 1 kilo ya, uncalno njabane pager. Lho durung oleh balung iku torok dhisik. Lho gak ngono lah gedhe ndi asile belum karo daging. Iku tadi sik kon ngajak nyambut gawe tak ngajak aku melarat kon. Lho carane tak dudukno. Iya, Lek pancene dhuwit ku akehan belunge ya. Iya. Tuku daging 1 kilo diuncalno nang njabane pager. Jabane pager ditampani kirik. Milih ndi kiri iku daging karo belum. Oh, omong Ya milih dipilih daginge. Mencolot nang jabane pager belung sereten sret lho. Oleh kon. Iya. Balung tak siret-sret. Iya. Wong kiri iku nek ndelok daging iku kaya ngono besuwel-besuwel. Iya. Daging entek. Iya. Buru aku lho. Omong aku. Kon diuber. Iya. Lho yo mlayu wae. Lu ambekan gak nututi. Wedi numplek ta kon. Ya apa? Lek kon anjene kate kenek kon ndekemo barek ngrengo. Aku ngerem. Iya. Kirike ngerem. Iya. Kegrimisan. Iya. Ana uwong diret kiri. Iya. Aku katut. Iya. Omonganmu dilebokno nek kamar beleng. Iya. Apane lak dikekah karo omonganmu. Kon niku wis opo wae jak yang bikin sembarang kok gak gelem iku. Kon niku ngajak lara kon niku. Halo. Oh, sapa? Waduh, menawar ambek Kartolo. Iya, iya. Ya apa rek sepurane ae. Apa? Aku gak iso metu ikon sebab omahku iki ado kutha. Iya kayane deso deso. Iya, jange nang kutha iki lak ngliwati alas ah. Iya. Adik iki waya bengi rek. Aku iki wedi ambek kewan-kewan iki. Oh, menungso kok wedi karo kewan sih kon. Lho iya pada umume alas iku lak akeh tawon ta. Lho wong-wong kok wedi marek tawon lho. Apa maneh nek wak tawon gak wedi macan. Iya. Macan apa? Lho macan galak-galak loh. Jarene wong tuwa ngene ri. Kon kok nek liwat alas kepethuk macan, macan lak ngereng ah. Iya. Memang wong mesti ngerem. Ngereng. Iya. Jarene wong tuwa-tuwa dhisik ana ngereng dhisik. Iya bener. Iya. Mesti macane melayu. Wedi. Wah aku kono ngereng aku ngereng. Iya. Wah, macan melayu. Iya. Bareng ngono macan wis melayu kepethuk tawon. Iya. Apa mbek tawon? Lho, pada umume tawon lak ngentup. Mentup. Lah nek wis wong dientup tawon, Lho entupen. entup lak kari ya. Iya. Entupen. Lho, tak bales. Iya balesen. Tantup. Entupen. Lah nek entupku kari. Lho enak kon enak gak duwe entup kon. Oh, nawar iki. Lah apa entupe wong sokari iku? Bareng saiki wis kepethuk kon lho. Ambek Munawar aja dadi-dadi mirek ya. Apa? Nek pancen aku salah ya salah nek bener-benerno. Pakai salah wis. Engko tadi Kon mesti akeh salah. Kon akeh salah wis ngomong mesti akeh salah. Mang bengi rek mari melekan. Mulane kon kok rada ngantuk ri. Iya, melekan niku apa? Wakjo nglairno iki. kon sempel kon. Lho, Putune Wakjo nglair. sing wedok Oh iya. nglairno rek masalah. Oh, Rupa arek. Prasa kerupuk janggel. Lah nglairno yo arek ri. Melekan sewengi, kon gak melekan War? Arek iki durung tau digaris wong ya kok. Kon gak melekan? Oh, aku ono udur. Oh, melekan ruwami rek. Ono apa ae nduk? Waduh, nduk kono pengasah otak, ono sing sekak, Iya, kudu ono sing karambol, ono sing tetetan, ono sing ngantuk. ono sing keras. Ngantuk ya apa sih? Ono sing ngantuk wis mulekan ketwingenane. Antarane. Nok kono badean rek. Bade aku situk kalau sing badi. Iya, nek ngono. Lho, kon tak sejarahi. Aja tak jatimu ya. Apa sih padamu? Moro tuane Munawar mati merotoli. Soale tak badhe gak iso mbadi pade aku. Kon iki durung tau dicakar sama morat-marit. Kon iku lha apa sih? Kon iku lha apa? Kon iki ngomong pribadi lah apa marang tuwa iku. Kon elok-elokno iki. Soale mbadi pade aku gak iso. Ya apa sih padamu sih? Sejarahe Nah, ngene. saking ngene tak badhe ya. Iya sih. Nek iso tak burui sepeda sing iringane omah tak centel sing kanuk bahane kopeken. Tuh, sepeda colongan iki. Colongan kan. Lah, Sepedaku dhewe. Oh, dudu sing dhisik asing Iya. kari kok ya. Ayo badin ya. Wis, ayo. Tiba sampe gocer gak iso sambat to apa. Ayo. Tukang becak kudanan. Waduh sambat. Kon iki ngabluk ae mbademu gak masuk akal. Iki lho, wong bisu. Oh, gak iso. Wong Cik iso kulak puhung, sambat. wong kulak puhung. Eh? Wong kulak puhung. Gak iso. Wis katok.
tentara terjun. Waduh, kon niku badhemu ngawur. Apa? Ayo, Katok. Apa? tiba sampe gocer gak iso sambat. Iku munu arek bayi. Lho, arek bayi apa? Iya. Arek bayi. Ayo tiba, dies kebentuk sampe gocer. Paling ya. Tumon kok atu-atun. Ya kalahku karo bayi to. Ayo badhe aku. Sitok ae wis. Apa sih? Wong dodol bandeng apa sebabe bandenge kok dicak-icak diguwaki. Lho, iku sing dodol gendeng. Lho gak cocok. Oh, Cocok. soalnya gak payu. Gak cocok. Katok apa? Cocok. Katok apa? Mergo iku barang colongan. Ngawur. Wah, badan apa barang colongan. Siki lho baden sapi ku sikile piro sih? Oh, sapi sikile papat. Patlok. Gak iso. Ya kon sing meliru. Lho, Ayo, papat. gak iso. Takon wong sakmene kene sapi ku sikile papat. Gak iso. Sapi ngono sikile 8. Lho, Lho, arek iki masyarakat nomor piro kaya ngono? Kok iso sapi sikile 8? Lho nek sapi ngadeg delok teko ngarep sikile piro? Papat. Lho, teko ngarep Loro. teko ngarep loro. Iya. Teko mburi Loro. piro wisan? Papat. Teko iringan kiwa piro? Loro. 6. Iya. Iringan tengen? Loro. Ayo sapiku sikile 8 arek. Gak kon iki gak ngono nek gendeng teko turunan ta kon iki. Anjen 8 kok jano. Oh, ngomong serekalan kon Wis niku. PT ae sikile piro wis? PT ya loro. Gak iso. Lho, Loro. Gak iso sekolah oh. Ilmu hewan penting iku. loro. Gak iso. Piro? 6. Lho, gak iso. Yang pidik 3. Oh iya. Pidik ku 3 ngiyut. Tambahno loro tadi sikile sejinah iki. Pidik 3. Oh iya, saiki tak badhe maneh. Iwak opo gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon, katok kon. Iwak bingung. Gak iso. Gak iso sik nyasar-nyasar. Ayo. Badhe kedasan kisinan lho yo. Eh, Iwak botokan. Lho, wong iku urip kok. Ana ambekane kok. Ah, iwak lentuh. Gak iso. Iku lak bareng opo iku gak bernyawa iku. Ayo. Iwak apa ya? Iwak apa sing gak iso ngalor ngidul ngulon ngetan. Nah, katok. Katok. Iwak kecepit. Wah, wis kon iki wis rusak. Gak kon kapan bongko ngono kapan kok. Kon jengkelno ati kon niku. Wong badan ngono dipamerno kancane. Kalahku karo kejepit. Wis ta, ngene lho, wong iki aja guyon ae, sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe panjenengan. Sebab nyambut gawe iku lek panjenengan temen lho, dadi lan enake aja sampe nyeleweng ya. Dadi kan mang jek durung nyambut gawe blas. Lho wis aku bendino nyambut gawe. Ya opo Tapi mlaku-mlaku lak dolek objek. Wis aku takon wis kawin. Ya wis Ri. Ya wong bojomu. Duduk gudel. Oh. Ngene iki lho lho. Wong takonmu sengak kon niku. Lho, wong iku ya nek rabi wong iku umure 17 ke atas. Lah nek 17 ke bawah iku termasuk arek. Anake wis akeh iki mosok kon kok kon entuk karo lek. Ya terhitung ya rabi wong. Oh, Anak wis 6. Lha pira? Lho, 6. Heh? 6 kok gak tau rono ta? Jarine 5. Kono aja silip anak ta? Oh niku mati sitok. Oh, mati loro. Tak icak. Padahal wis sapi lanang ta. Tindil lah dicak. Arek durung tau dipermak wong niku kok. Yo, menawa mati nyabrang terus keterak sepur sapa ro. Gak tau nyabrang. Tapi anake arek iki Kadang-kadang hebat Lho temen iya wong iku titisan. jagone ngene iki lak turunan loren ae. Tapi cucuke gak ono. Aja maneh cocok untune lek gripis kabeh. Nyedek orene tak kabluk kon. Tapi anake, tapi sing loro iki lek dijago. Loncene turunan Sing lho. lanang, sing kembar. Iya. Sing situk gondol, situk gondrong. Lek sing gondol iku areke tingkahe tapi besok pinter. Oh, Icak, cerdas Paling enggak wis besok iki pilot. tapi lek sing gondrong iku meneng. Meneng. Besok lek gede paling enggak rasane iku gendeng. Iya. Omonganmu sengake nemen tambahan. Sing wedok tambah ngene, lincahe nemen. Kon wis seru ngono jare karo kon. Lho alah wong sing wedok iku lak sing nomor Erna, 4 cerna. Erna, iya. Iya, waduh mbesek nek golek dhuwit cepet iku. Oh, yo Apa oleh kan cepet. Wong metu diluk nang pasar-pasar ngono oleh bumbu, oleh klothok. Oleh uyah. terus tak gawe nang omahmu ngono. Tak ngemis lan. Oh, lu apa? Tapi sing penting konco ojo mangkelan. Bab arek gak mesti kadang-kadang cilikane ngono gede-gede dadi wong sing
Nah, sing pinter lah saka ro. Wong Iso ngengeri bare wong tuwa. sembarang lek saka turunan. Titisan masih ngono. Iya. Pisan. Kaya dhewe masa ro awakmu. Kan. Mau ben lahir turune pahlawan Diponegoro saka. Lah masih aku lah. Iya. Lah aku pamane bapakku ratu terus turun aku ratu gak karo. Karo wong zaman biyen lah masih aku yang ngono lahirku saiki kaya ngene. Biyen turune Ngembang. Ya niku wis apa yo bojone. Waduh. Sing ndi? Oh, gak tau metu. Mesti Ya gak iso metu gak kena disuguhne tamu. Welek nemen iku. Engko tak dhisik. Rumangsamu bojoku ku apem ngono lho. Lho, Kok maksudnya disuguhno tamu. kok sejak bojone Kartolo. Kartolo dalem bojone lancap irunge bangir. Iya. Bojomu irunge kaya manuk betet. War. Iku asale entek ya mereka tak krikiti hari kene. Tau metu, kali metu aja nih. Tau metu sepisan wae dubur berkerek. Mbok sampe tutu dinding apa iki? Engko anake omong-omong ngono. Tapi mesti bojoku ya gak ngejokno nek macak iki. Oh, lek maca. Tau macake klopo tangani siwil bareng. Gendeng ah. Nyandang nganggo iki lho lho. Brai ta, brai. Oh, nek budal rapat PKK barang iku wis jarike kuning, rambi kuning, kudunge kuning. Untune kone. Ngono iku. Tapi Seragam. lek bojone kanca-kanca paling-paling gelungan siji. Lek anu loro. Kadang-kadang bengi titik 5. Lho nek para esuk sama selikur. Iya. Iku malah keceput rek iku lah. Tapi nek masang sanggul iku gak tumu nang gedhe nyenengno. Cilik-cilik sak kecepet-cepet tadi rambutnya arang ya. Iya. Wapang sisa nek mlakune nek andi langkar hak anggur. Koyoke kalau nyit-nyite kok. Tapi hidupe Malik wis ngono, delok tangane Malik bisa nih. Tangane Iya pating celiker. Sing tak erani bojoku nek brai kebajut. apa? Jam 4 esuk jangan budal rapat jam 7 wis tangi. Ola apa? Jarku blak-bluk ndeplok glepung ta. Gak ngerti ning gepuki gelungane. Wah wis wong wedake gak apa-apa, anjene wong wedake ya seneng brae ono sing gak seneng. Ayo mlaku-mlaku ae. Ngono. Iya. Iya. Kon Dhisik, dhisik ae. Lho kon dhisik dhisik aku. Iya aku tak dhisik ya. Iya. Ayo. Biasae wong nek mari guyon-guyon mesti nemu susah. Iku wis gandengane ana donya iki. Mari seneng susah. Hei, tak, mau nawar, hei. Engko ta, aku iki bojomu ta, anakmu kan. Wong ngomong kon kredit iki Ya apa rek, digoleki wong wedok ngetan, Iya. ngulon, ngalor, ngidul, sampai bingung dadan prapatan tola-tole kaya bido. arek iki durung tau dikeplekno embong iki lho. Mangkel aku ki mangkel. Nah, mangkel iku gak di embong ini rek. Di omah. Lah apa sih ngene prapatan iki? Dadi penunjuk jalan ta? Iya. Kaya nyambut gawe keleleran. Untung-untungan aku duwe bojo aku gak nyambut gawe. Ya gak gelem sih aku. Nah, carane nek gak diblonjo wong lanang, wong wedok ana omah nek gak nrimo blonjo, ya sing ngerti mosok gak iso nyambut gawe becak rek kan iki. Kok enak wong wedok kon becake lho. Ya cek umum, bojone sapa becake Munawar umum. Pantesen. Ya apa wae. Kunci kene kunci. Kone gak wingi, gak mangisuk, gak saiki kon kok eker kunci. Aja nangis. Begejekan. Aku budal mang wis tak tarisi kon, Dik. Kunciku tak tinggal. Gak sampean gawa saiki kon takokne no. Gerang-gerang kok ngajak gejekan ngene embong. Delok wong iku lho. Ya kon nek guyu untumu ketok bareng aku. Ngomong Apa? Ya iki sis. Kok iso ku lho? Aku teko lemari ngeblak, gak ono wong, sewek gak ono, maling. Iku mang ngene kon tinggal nang pasar. Sewekmu loro iku. Sewek kawung, gak ono, ayo nanti. Teles aku sing njupuk. Mulai rong ngono gak gelem dirabi maling iku. Kon iku gendeng akon niku.
Maksudku tak jupuk iku tak PP perlune ceke kisisan terus gare. Pipe no endi aku wis mumet goleki gak ono. Peniratan Bu. Odol ya. Pakai Gendeng ya? nendamu. Alah apa? Ayo ngomong ayo ngakuan gak ngaku tak palu jitokmu kon. Kon iki wong wedok tatarsan kon iku. Abas kadung mangkel aku. Sewek gak ono tunggale di entit. Ngomong-ngomong. Mosok nek mburi penirat. Mburine. Nirat endi? Wis tak Penirat goleki buri. gak ono. Kari sarungmu sing bedak kabeh iku lho. Terus apa? Kan Lah iya nduk endi gak ono iku. Kan dalil. Daya. Mbok jare Yuti mang ono sapari. Sapari? Yaiku kancamu yaiku paling. Wah, gak pisan gak pindho wingenane mendayah merono kon sugih kopi. Terus kon tinggal bayar arisan. Tak tinggal metu diluk tuku rokok punggasane lepek sak tutupi dikesak. Panjene sapari turunane bangsat panjene. Gak sampean kongkon ta iku. BE dikongkon sepero. Cek bareng malinge ngono. BE liwat sapari terus sampean sing ngedol. Omong-omong. Aja plongo-plongo tak tabok nduk kene nggo. Wis saiki ngene. Ya apa ayo. Cek gak dibaleni. Pumpung durung ya. Kon mulya. Aku tak metuki sapari, tapi kon nek teko omah nempuro beras 3 kilo. Kayak apa? Depluk glepung, Dik. Terus kayak apa? Wis, nggayo apem. Wis dadi apem. Lho aku lak jange metuki sapari. Tak runding secara halus gak kenek kasar. Ya pano kasar. Mbuh mati sapari, mbuh mati sapari. Aja ya apa iku mati sapari ditumpuk ae. Karepmu ya apa? Ya aja ngono dironding sing apik, tapi golek ana. Iya ya wis. Kene gak ngaku ya apa carane diurus. Sing Iya. genah, jadi gegeran. Wis ana kene Mbak Golek Becak. ana lho ya. Wis ana kene Mbak Becak. Gak ana, ngaku mang mlayu kok. Ngandel prato tangki ae. Niku gak pernah ngajar ta wong wedok kon gandol prauto iku. Golek ana lho ya. Enak Cewekku. Jibrat lengo-lengo titik gak apa-apa. Coguyan. Iya, iya, wis. Mangkel. Iya, iya, Dik. Awas nek gak ketemu, teko omah tak preteli untungmu. Wah, sudah ora dipeteli. Ya apa arek iku? Ambek wong lanang wanine. Gak mah itu wong sing tak rabi biyen. Anake buta ijo nyene. Panjene wong nek mari bunga mesti susah iku gandengane. Gak apa-apa, sing penting tak enteni panjene. Halo, War. Lho, Rik. Ngomel ijen ae padane wong Indun ae. Lah iya kon lelak-lelak. Kon niku lha apa ngomong sing tanpa rewang iki? Sakjane aku kate ngomong karo kon. Ya ngomong ta. Ngomong apa sih? Kon wingi Bahasa Belanda, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, No. cara Jawa. No. Apa noy? Ya nutok iku. Apa perlu apa kan mbak? Ngono, kon wingi jam 8 nang konku. Oh iya, jam 8 esuk. Yumu bayar arisan aku nang pasar. Oh, iku kesempatan duit ya bapak tak wong bayar. Ngomong kamu enak ya. Tapi dapan no bayar arisan. Iya, aku kon mendayan nang omahku kabeh gak ono iku aku iki kelangan lho. Loh, kelangan? Iya, Syukur alhamdulillah. gendeng akon niku. Loh, kok iso aku mendayo terus kok iso kelangan niku? Dengan sendiri nih kon niku mesti nyurigai aku. Lho jelas, sedidik akeh kon tak curigai banget. Nah, saiki ngene aku takon. Sing ilang pitikmu ta? Sewek. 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 Iya. Sewek sapa? Sewekku. Ah, aja guyon. Lho, yakin ya. Ah, lanang-lanang kok sewekan. Gendeng niku. Sewek bojoku. Oh, tadi sewek bojomu. Iya. Duduk sewekmu. Duduk. Lah iya wong bojomu sing kelangan gak muring-muring kon sing gak melok kelangan kok memeti. Aku melok ngrombol dik kono sing nukokno aku goblok. Termasuk kon iki ndarani aku. Ya jelas. Saiki tak elingno War. Apa? Sembarang iki tanpa bukti aja mesti ndarani wong. Iki lebih berat lho, kon nek tak lapurno dihukum dhewe kon, temen. Ojo ngono ri kon niku. Lah kon secara nuduh terang-terangan ngene jare. Wong aku jare. Aku mono wis wong lho, Jare bojoku. Lah tembung jari. Iya. Tapi buktine lak gak ono aku. Gak on. Sapa? Buktine. Buktine gak ono tapi ya ruwet tak cekel kon. Lah kon iki nyolong tak gak? Ngomong nyolong-nyolong sewek. Soale bojoku weruh dikandani tangga. Tadi kon darane aku temen. Iya. Sewekmu hilang piro sih? Loro. Iya, aku sing Lho jago. ya. Ngono berapa jangan nangis. Ya gak nangis ngono ya montok-montok omonganmu ngono. Mewek. Gak mewek nyen potongane mewek ngene. Iya pancen aku sing jago. Apa sih?
Lho ya apa? Aku gak terima lho. Oh, gak terima. Nek iso tak runding secara kekeluargaan, kon nek iso balekno. Si aku takon, kelire sewek iki sewek apa sih? Sewek kawung, Ah, beda pinggire. atine lewung ngono. Susah pikire. Gendeng akon. Lah malah kidungan adane lodrok kae kon. Ngono kon timbangi. Oh, timbangi. Terus aku nek gak iso balekno, kon lapor. Terang-terangan, wis saiki kon aku ambek kon gak dulur-duluran. Maksudmu? Wis gak dulur-duluran, gak kanca-kancoan. Oh, perkara sepele kon gawe sepolo. Sepele sepalo. Lho, barang sepele ya tak gawe sepalu. Omong Kon gawe gede ya? Tak gawe gede. Lapor. Iya. Apa lapor nanti kan? Lho nang sing ndukur-ndukur. Kayak to. Lentang mendung. Ngono iku nek digugu tuwek-tuwek nek ngomong guyonan. Nang kupingmu tak ewer-ewer gini. Sing ndukur-ndukur iku sapa? Repot nang bapak polisi. Oh, nang bapak polisi. Ya apa? Perkara sewek. Lho wong desa nek sing ngatur Nah. lapor nang Pak Lurah dhisik. Oh, lurah. Lho ya apa? Kau nambah aku tunggal penduduk sak kampung ya. Iya. Tapi di perkara lurah ya aku gak rupane lurahmu. Lho Lurah anyari Ayo lurahmu ijo ta putih? belang telon. Le, rumah samu kucing Lurah kuwi. Ya, lurah sapa sih? Iya, lah Basmen. Oh, Baseman. Ya apa? Ya lapor dik nek pancen kon lanang sejati. Pak Basmen ku umum wong meneng tapi Iya. kudu murang-muring welek. Ditenono kok nek tega mbek aku ya. Laporno. Aku pesen ambek lurahmu. Apa? Ojo maneh lurah Basman 1 loro 3 ayo jejeren 20. Nek kepethuk aku sampe ngomong aku ya. Iya. Tak cokote kupinge. Lho, Ayo. Ri. Engko tadi sik kon iku dua ancaman, dua perkara lho. Sepisan kon ambek aku ping pindho kon ngancam lurahku. Nek pancene omonganmu kaya ngono tak sampaikno nang Pak Lurah. Ya, sampe no. Enten ono kene. Heeh. Ngono nek lapor barang perkara sewek ae. Atase pire sih regane sewek? Aku cek lancangi. Wis salah dik nyumbari lurah. Ha iki nek lurah teko, aku dikecek, tangisan anak bojoku. Omong durung tak blonjo ae. Tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene wis umum, gak ana lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh wis setuju cocok aku dadi lurah. Lah ngomong dadi lurah iki, saking umum dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. Wis. Mbo aku dadi lurah iki. Ojo anu kon lho. Wong sing jaran lurah kaya aku iki lurah sugih, sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso bali. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo cukul telo, nandur pari cukul pari. Danuk critane menungso urip nandur pari cukul alang-alang. Lah nyatane aku urip di desa kene temen. Aku gak tau geger barek wong. Mulanya aku pilih dadi lurah. Loh, semenjak dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah wicaksana, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis ati omahku gedhong, magrung-magrung pinggir embong, tandurane lombok terong, wolijane pating kloyong, sapa sing methik udele bodong. Wis. Lah wong lurah sugih sampak kena gawe paribasan kula rek wak lurah Basman saking sugine sugih cikar, sugih bendi, sugih kebo, sugih sapi, sugih bebek, sugih meri, sugih kloso, sugih tinggi. Sapa kene? Ojo anu lho kon nyentak lho kon lho. Mendayo
Oh tak tuabok kono mbanyaki kon kok. Arek kok Sampeyan ngadeg kok lho. lho lha apa? Lha apa kok niku? Sampeyan ngadeg. Lho wis lho ngadeg lho. Kula jang enten kepentingan. Dadi kon niku ana kepentingan. Monggo ta, Pak. Lho arek iki opo rek? Kon niku mendayo ta ngerampok kon niku. Mendayo kok trapsirae koyo ngono iki lho. Aku ngono lurah ngerti. Lah sing ngarani sampean tuyul sinten? Ya apa arek kali wong tuwek kesrekalan. Kok tak kandhani ya. Napa? Sing diarani wong mendayo nak ya. Ndelok keadaan dan waktu. Ngerti ya? Nek Pak Lurah mang nulis ta utawa maca buku ta, terus kok kula nuwun biasa. Enggak ono gawe gak apa lurah kok seret lho kaya apa kon niku. Kula kajeng lapor. Lah nek kon lapor kon seret. Kon lapor kon seret, lah dadi lurah seretan aku. Oh, goblok kuwi tak jeguk dadamu rontok jantungmu kon kok. Wah, rek kok rumangsane ku anakmu ta aku iki. Wah lurah suwe-suwe nek ngomong tambah lucu. Putumu lucu iku. Oh, iki ngene. Nggih. Ya, iki ngene ya, kewan. Lali aku. Yo, iki ngene ya. Lak jenengmu Munawar sih. Nggih. Lah, iya ta. Mulane saiki aku takon. Kok dungaren? Kon kok sampak teko kene? Ayo ngomong kon. Kula kajeng repot. Dadi kon mapi kempot. Ya, iku selop. Sekrop. Ungkulan iki jange moncrot. Ojo prigisan lho. Oh, anu. Lah iya, api lapor sih, api lapor. Lah nek pancen kon iki api lapor, ayo ngomong cucukmu. Iki lho, ngomong lambemu ngomong ya apa jelas sih. Niki ngeten, Pak. Iya. Kula enggak ada persoalan. Tadi gede cilik kon iki duwe persoalan ya. Persoalan? Iku malu, apa iku? Persoalan. Lah iya, persoalan. Nah, terus ya apa iki? Niki kula setitik kathah niku kula niki kelangan. Kelangan. Sik tak. Nggih. Kok nek ngomong sing genah, aja ngowos ngono omong. Soale mboten ten cendelone niku. Itu ana persoalan ya apa? Kelangan. Nggih. Apa sing ilang iku? Pun sewek. Oh, sewek ya. Sewek kali. Tapi si nyolong pun jelas ngaku. Lho, wis jelas. Pun Dadi sing nyolong sing aku. tertangkap basah. Lho, wis seru arek kon. Pun Susur. Iku lho sumur. ngarani Semur. Iku lho, aja gupi aku dukung iki lho. Apa yang ngomong apa kan? sundur. Aduh, iki malu sepur. Syukur. Dadi ana sing nyolong san ya. Jelas. Nah, ngene. Tiap-tiap laporan kudu tak citet. Lho ya iki. Tak golek buku. Kudu tak catet. Nek secara ngomong ae, secara lesan, bisa diulangi, bisa ditambahi, dikurangi. Tapi kalau dicatat, Gak iso. nggih, Nah ya. Nggih. Saiki kon tak takon lho ngomong sing kenal ya. Nggih, Pak. Sebab aku roh jenengmu, mbok menawa nama samaran so ngerti. Ya, tak takoni kon. Jenengmu sapa? Munawar. Omamu nggo endi? Kok kok plak-plak ya takon iku. Oh, arek kok tak jejak rongkongmu peok kon kok. Arek kok Aboge. lah bener omamu nggo endi? Cara pundi mbok? Cara gonku takon iku. Endi? Ora saiki ndek endi? Nggih. Ndek ya kan ndek ya. Lah iya. Omamu ndek endi? Tandis Kidul Gang Luru nomor 48. Munawar rene arep opo? Apa-apa arep. Nek Munawar opo-opo arep, aku gak uman. Lho, Rek, kok cek grangsange kok niku lho. Ya apa sih kok niku adakno? wong sampean wangi mawon. Oh, keliru omong iki, Bang. Iku sakjane kurang cepet. Oh, ngene ya. Munawar rene ana rempelune. Munawar rene ana prentulu. Munawar rene ana metuntung. Munawar rene ana pupune. Ojo priyeh lho, kok niku dado Perlu. kon rene iki mang ana gawene apa? Aku iso ngomong per gawene apa ngono ae. Ana gawene apa? Kula repot. Ngrepotno sapa? Sapari.
Oh, Sapari ya. Wis, jelas nek Sapari iki mang sing nyolong ya. Malah ngeten Pak Lurah. Ya apa. Saderenge kula repot mriki wau Sapari ngumbar Rama. Lho, ngumbar swara. Lurahmu sapa? Lho. Kok nek repot-repot nang lurah sapa? Lho. Lurah nyeri. Lho, bener. Basman. Masalah yo kadang-kadang sik ngerti. Bener wonge meneng. Iya. Muring-muring elek. Masalah iya. Mangan kloso damen. Kok tak culak mripatmu kan kok adakno. Kan iku kesandaran kepang tak iki. Ngoten sapine lho mangan damen. Lah yo sapiku lak ngono. Ngawur ae kon niku. Tapi nek kadung murang-muring Lah, cek wedi kanan cek wedi. Lah tak sapari ngono. Lho, lah nek Pak Lurahmu jenenge Pak Baseman iki. Iya. Ojo Pak Lurah Baseman 1 loro. Iya. Jejeren 20. Masalah akeh rek. Tokote kupinge kene. Kan lak gak kuping kok dicokot. Ya apa rek? Sapari ini lho. Nek ngono jelas terang terwaca. Lah, Nggo gasu turu. Apa dikira aku gak wani wong? oh nek ngoten Pak Lurah ni minangka asu. Oh, kok tak jejak gegermu kan kok kejelungup kon. Sapari sawangane lo bok. Mengenge kok jaran bulan tak. Polamu tok ae iki ya. Wis saiki ngene. Nggih. Ayo nang Sapari. Nek gak tak rampungi, nek gak tak urus tambah suwe tambah ndotro. Lho, kampung rusak. Iya. Besok gak aman. Lah, perlu nih sampean putus enten mriki. Ayo ana wis, monggo. Ayo. Mapan wisan. Cewek loro tak dol tak rupokno dhuwit payu 10.000. Iki mang aku nempur entek 4 kintal. Loh, malah torok. Tapi gak apa-apa, wong barang colongan ngires tak gawe slametan supaya aku iki selamat gak ono alangan apa-apa. Apa maneh aku nemoni alangan dina iki. Waduh, tepak temen iki. Iki tumpeng wis ana, jajan pasar wis ana. Kari tuku kembang, ambek golek menyan, terus mampir nang tangga-tangga, perlu tak undang. Ah, budal lah. Nah, endak mburi ya. Ri. Sapari. Loh, ana tumpeng rek. Wadah iki tepak iki kok. Tumpeng gede temen. Tak inceng iwak apa ya iki. Iwak apa iki? Lho, iwak pete adano. Duh, kati lapar iki. Ini dia. Sapa iki? Aduh. Kok lapar iki? Dah. Lho, tanganmu ku sik mamile. Ora. Nang nggonmu kon gak ono. Iki mah aku mrene ape nyile ondo aku. Wadah, nyile ondo ta nyile ondo. Nyile ondo. Lah apa nyile ondo tanganmu kok operasi tumpeng iki. Soalnya tak delok kok ono apa barang wungkul. Iya, aku ape selamatan. Oh, selamat ta? Jangan ngundang awakmu iki. Aku mang wis seru. Eh? Ono ulune petik kenter nduk kali tak turut dadak ndukke. Sita. Kon niku uwong ta luwak kon niku. Kok iso ngurut wulu. Wis iki ape anu nyelameti wetonmu ta? Iya, supaya selamat. Lah iki tumpeng iki wis tak pasrahno awakmu. Sing ujubno. Heeh. Tukang ujubno. Aku tak undang-undang lho. Masuk akeh ri. Wong loro ae golekno sing lara-lara titik. Loro sing loro titik. Iya. Iya, gak doyan mangan nang kon wareg dhewe ngono ta. Dadi kok pasrahno aku ah. Iya. Wis undang-undang. Tak undang-undang ya. Undang-undang. Wis dipasrahno gampang. Kene ya. Iki mang sapa? Ayo, ngene iki sama lho ya. Iki ngurus urusanmu. Lho, monggo. Lho, Pak Lurah. Lho, kon lho. Nggih kali. Oh, Par. Wis menawar. Iya lho. Ngerti kon tek aku rene. Ngerti kenduren. Ora apa. Aku rene ape ngurus Sapari. Oh, persoalan Sapari pun dipasrahkan kula. Lho, kon sing ngurus ya. Sapari mboten enten. Sakniki dipasrahkan kula tanggung jawab kula. Disana kon ya. Nggih. Urusan apa iki? Tumpeng. Lho, tumpeng ya kan niku.
War boleh urusan tumpeng ya kan Iwan. Oh, kan iku Kalau tak tunjuk lho. ojo pringisan Iki kok. urusan perkara kok nang tumpeng-tumpeng. Urusan apa? Urusan nek garo takono ta. Apa? Sapari iki duwe persoalan karo aku. Ya Lapo? Lho, mari nyolong sewek kok. Cewek. Iya. Karo lelek tumpeng ya pasrah mbek aku. Ayo mulai. Ojo ngawur ae kon iku. Lho niki lho, Sapari. Lho, iki lho. Ayo. Pak. Mau Kon ngejak lurah iku. iya aku mau maling wis. Oh, Pak Lurah. Iya. Ngerti tak aku rene? Ampun. Kok apik kelakuanmu nak? Mulai cilik apik ulen. Gak tau elek arek iki apik terusan. Pak Lurah iki bolon ndi sih? Bola-bola ya kon iku. Bang sampean ngejokaken. Sebab ngene nek lu telapurane Munawar, Nggih. kok dawa tanganmu kon? Lho, tangan ndak tangan puret. Lho, pur tangane nek ndak. Ngerti ya kon? Ngerti ndak kon iki? Lurah iki bingung atakno. Bingung ya, aku gak bingung ngurus udah Munawar. Ngene, urusan iki. Nggih. Gede cilik kon kudu ngakoni. Nek sama kon gak ngakoni, lain kon. Lah kalau ngaku niki persoalan apa, Ra? Persoalane ngene. Kon jare nyolong seweke bojone Munawar. Sinten sing ngomong? Munawar. Sampean percaya? Lho iya percaya. Sampean selaku lurah nggih. Iya. Napa sampean nedhi dicoplok dadi lurah? Riri Sapari. Ri. Nggih, nedhi dilereni dadi lurah Boleh sampean. diancam numplak. aku. Iya. Sampean kok ndarani kula nyolong sewek niku. Napa sampean semerap ya, Mbak? Karo. Mboten semerap? Iya. Lah kok sampean percaya laporan Munawar? Iya apa aku percaya mare. Masalah. Tegas ta Lurah? Oh, teka-teka kestoy kon niku ada mun senen ya teka-teka kestoy kon niku. Terus Munawar ngomong napa kali sampean? Munawar nyolong nek kon nyolong sewek. Aku Munawar nyolong. Kon nyolong resek. Iki lho kon Munawar ngomong nek kon nyolong bebek. Iku lho becak. Kon nyolong sewek. Sewek? Iya. Ngomong ngoten tok? Iya. Mboten ngomong napa-napa malih? Enggak. Karo Paul Pak Lurah. Nyolong tak gak kon? Nggih. Lu pringi sandan-sandan iki. Kula sing nyolong panjenengan. Nah, nek kon rumangsa nyolong, Nggih. gak perlu akeh omong ya. Nggih. Iki ono pengampunan. Pumpung durung persoalan meningkat ke atas. Nah, Di atas saiki besok balikno. persoalan tetep persoalan. Iya. Rene kula niki nggak ada kacat bengi niki kula niki slametan. Nggih. Iya. Monggo sampean kali Kartolo Iya. nyakseni slametan dina niki. Iyalah. Nek mantun slametan, terus urusan menginjak kula pribadi kali Munawar. Sing penting Ono. rezeki. Rezeki. Oh, ya wis ngono. Lho, Anu, Niki ngurus perkara Pak Lurah. rungono. Napa? Wong nyambut gawe drewangi budal esuk kaudanan kepanasan golek rezeki. Ngerti ya, goblok? Ngerti ya? Iki Lurah Badok. Aku ngomongi ringekno. Ojo kupingmu jebobok tapi gak krungu, ngerti ya? Nah, niki Ngerti ya? enten rezeki nggih. Kacane iya. sing kula undang niki Kartolo kali sampean. Iya. Rene niki enten kanca mboten kula undang teko karepe dhewe. Iya. Niku termasuk kanca rai-rai gedhek. Iya. Lho ngeten iki Pak Lurah, enten tumpeng jange kula saduki perkara omongan niki. Ojo kon reken, sabar ojo kon reken. Sing penting rezeki. Selamatan. Ayolah. Tak pasrahno kon lah. Halo, enak. Pun Pak Lurah nggih. Iya. Niki kajate ingkang sederek Sapari, ingkang dinten iki ingkang Lah. ingkang Kok kaken ingkang lo. Kaken ingkang yuyu kangkang ngono ah. Kok kaken ingkang kon niku. Kok krungu kula kok hengkang. Kok kon niku. Derek sedaya. Iya. Niki kajate Sapari nggih nyelameti wetone mugi-mugi Sapari lek enten desa liya muga-muga dikeroyok wong. Lah. Ya. Niki genah ngeten niki ra. Sing Ya dikeroyok wis lah kok iso ngejebne gak iso lah. lek dodolan dikeroyok wong lagi lari Oh, sampe. iya. berarti akeh rezekine. Slametane Sapari niku disekseni cinten pitu pekenan barisan. Sik ta. Opo cilo nyekseni kon iki lho. Oh, dinten pitu pekenan gangsal. Oh, lah, ngono. Sederek Sapari dinten iki diwakasaken bakul arloji. Lho sebabnya apa? Tangi durung nyaur. Wah, buka rahasia kon iki lho. Ingkang diwerohi derek ingkang wonten awang-awang kalian ingkang wonten sak lebeti banyu. Kaya to? Ingkang awang-awang kados to Iya. manuk dali, Aduh. Apollo, Aduh. montor mulu. Layangan pedhot. Lan ingkang wonten sak lebeti toya. Lah iku apa iku? Kados to lele. Kados to iwak kutuk, kados to wergul. Welut. Oh, sing enggak ya apa sih omongan iki rek? Niku pun ditakoni niku pun dianggap kali Loh. Oh, Ambek iya. katutno iwak sili lho. Ayo wis gampang. Niki sembarang iwak wungkul niki meroi dulure Sapari. Iya. Enten pitik wungkul, Lah. wedhus wungkul lan gajah wungkul. Sepur wungkul.
sampean ana apa sih? Omongmu koyo Iso wajib. tak gak iso lho. Omongmu koyo wajoyo. Niki enten sego golong amroi wong golong-golong. Lah. Kados to Bansi Sarif. Apa? Hansip Sarif iku apa? Wong Hansip Baris, Hansip Baris. Kados to Hansi Baris. Lah. Kuntul Miber lan wong nebang nggih. Aja lali lho tentara latihan. Niki enten jenang menir ingkang diweruhi Nyonya Menir. Air mancur, pil kita lan pilampuh. Iki gendeng Kartolo iki. Lan niki enten jajan pasar ingkang diweruhi Pasar Wonokromo. Pasar Pabean, Pasar Tuli lan penitipan sepeda. Kamu niki ngujub gak karo-karuan ya. Pungkasane nang larahan barang iki. Niki enten jeneng dedek ingkang diweruhi nggih bebek, banyak, babi lan jaran. Iya, cara mangan dedek. Ngerti? Lan niki enten jenang pasar, jenang nopo? Jenang abang ingkang diweruhi Bank Indonesia, Bank Kredit, Bang pasar. Bank Samiun lan Bank Kuasa. Bang keliling. Bisa ngujubne tak gak iso lho. Mugi-mugi sedaya menika dipun trami lan sederek sapari inggih jembara kubure padang. Yo, Bob, jembara Dipun kubur. rewangi ndonga sak jroning ati. Iya. Ra. Niki ngujubaken tak kademen iki. Kok sampean grogoh ngoten. Aku katut. Katut goblok Iki iki. iki yo ndonga ya apa? Wis, iki wis diterima ya. Wis saya padha. Padha dipaki. Caroyan. Kena. Wis padha dipangan wis. Pun kale kabagan gak apa-apa wis tak pek dhewe ya. Wakil aku. Wis tiba dhewe. Wis saniki wis sak durus wis ya apa. Ojo nyengkre lho. Ya wis. Wis, Seksenono. Iya, napa ora? Nah, niki terus pundi Pak Lurah? terserah kon. Malingi sapa ae? Ayo. Siji kula maling. Nah, nomor loro. Kartolo. Lho, kapan aku nyolong? Lali. Oh, karo isin sing. Lali, aku nono ae. Aku enggak tahu adakno. Apa kon niku? Kon nomor loro. Ah, nomor telu sapa? Nomor telu Munawar. Loh, bagus kelakuanmu. Lho ya apa sih Riko Nek niku? ngono jelas iki, maling berteriak pencuri kamu, ngerti ya? Aku awal. Gak apa-apa, engko dibeberno mburi. Model-model. Aku nono. Ayo. Ayo. Ya apa sih Riko? Ojo sampai kon gak ngaku. Ayo, nomor papat telu. sapa, Ri? Nomor Ayo, papat papat sapa? Pak Lurah. Atuh. Sik. Wah. Lurah adalah promotor desa. Lurah adalah induk desa. Dadak lurah kon sanggut pautno kon anggap aku maling opo Lho, aku? mboten peduli sebab sampean niku melok barang colongan. Mulane di kampung ana maling-maling diburu ilang mergo sarange di Pak Lurah ya. Ya oh, pesen upane nyokot nang aku sih, Rek. Ayo. Nah, saniki sampean putusi. Nah, nek Sampai jelas selaku lurah. Nah, nek jelas malingi papat ya. Nggih. Negara-negara hukum, siapa yang salah harus dihukum. Dasare apa wong papat kok iso maling? Ah, ya, dasare ngeten Pak Lurah. Napa sebabnya kok nyakot Kartolo Munawar kali sampean? Kasari. Sewek niki mboten kula simpen. Ah, terus? Kula dol payu 10.000. Iya. Lah duwe sewek niku mboten kula gunakaken napa-napa, kula damel slametan. Tumpeng iki ta? Nah, tumpeng itu meng colongan niki. Tak balekno. Balekno ya Sil. Tak balekno wis meneh-meneh ae tak lirone. Lho gak iso wong kon sing berkat akeh. Ojo kon balekno lho. Berkatmu tikel ping 3 arene. Ya keliru jube mau apa Selamat aku mek titik. Wis jelas ya. Nggih. Dadi kok selametin nang bareng colongan. Nggih. Sapa sing nolok mangan berkat iki berarti melok tersangkut nyolong ya. Nggih. Saiki tak adili wong aku desa, Nggih, wong aku nggih. kepala desa ya. Nomor 1 maling safari berangkat Nggih, kula berangkat budal. polisi. Rasakno kon. Apok. Sik nom tangane dawa. Apok. Wong uripe tangane dawa temen elek kaya wayang kulit goblok. Nomor 2 Kartolo berangkat kon. Ya kok mangane aku. Ganteng. Terongoan, gak mangan-mangan kone kana. Nomor 3 Munawar berangkat Asai tomo ke kantor itu. polisi. Nomor 1 berangkat, nomor 2 berangkat, nomor 3 berangkat, nomor 4 aku dhewe.